Wis adu bejan iki. Lah nggih dididik apik kaya apa bakal kalah dengan pergaulan yang ada di luar. Mula sing hati-hati. Betul. Nggih. Nggih. Iki Mas Bagi mau ketok sumringah, ketok seneng cen bener jenengan Mas. Napa? Biasane iki mung Iya. ngono. Heeh. Iki kok ora mergo bathi iki ora. Mergone? Mergone ya dirawuhi wong akeh. Nggih. Nak bathine mbuh ning ya kira-kira ki ya kaya kuwi mau. Lah ya nak sing rawuh akeh kok Mas. Kok mulek ae. Lah disengkuyung wit wingi dina apa Mas? Setu. Setu awan, setu bengi nganti tekaning bengi iki ditutup kanthi wayangan. Iya. Oh, kuwi. Mula karo anak diibaratke mata karo jempol sikil. Iya. Tegese mata kuwi dadi wong tuwa, jempol sikil kuwi minangka anak. Nak jempol sikil iki kepidak utawa kesandung lara, mata melu nangis. Betul. Lah wong tuwa ya ngono, duwe anak nak duwe masalah apa wae, kuwi sing jenengane wong tuwa melu nangisi anake. Nggih. Ning beda karo anak mek wong tuwa, Mas. Bentene napa, Mas? Lah, nak wong tuwa mau dadi mata, anak dadi jempol sikil, nak matane keculek, matane lara, jempol sikil ki ora nangis. Contone, nak wong tuwa duwe masalah apa ki urung tentu anak ki bekti pinter karo wong tuwa. Mula tak dongake Dek Yoga iso bekti karo wong tuane. Amin. Mula lak ana tetembungan to, Mas. Apa kuwi tembunge? Sing jenengane wong tuwa, ya toh. Wong tuwa kuwi iso ngopeni anak 10, ning anak siji urung tentu iso ngopeni wong tuwa loro. Nggih, leres. Ngoten niku. Leres. Jenenge berbakti kepada orang tua. Iya. Iki dharma bektine Mas Bagi karo anake. Iya. Dimulai wiwit bengi iki. Wit wingi no. Oh iya, wit wingi maksudnya. Nyunake, sesuk iso ngrabekke utawa ngomah-ngomahke. Ki aku wis dipanjeri barang kok, Gong. Sambatan kok panjer iki to jenengan iki? Ora tepanjeri sesuk nggo rabine gendis karo rabine yoga wayangan nah. Oh, ngoten. Lah lek arabi iki kapan? Ya 20 tahun meneh. Wah, yo nak kowe iki jek urip. Loh, nuwun sewu lho. Apa kuwi? Lho sing jenengane wong mati niku pasti. Nggih to? Heeh. Ning wong tuwa durung mesti lho. Ya, betul. Sing tuwa niku bakal mati. Durung karuan. Loh, tuwa bakal mati kok durung karuan jenengan niku. Kok iso bakal mati? Lho lah wis tuwa kok. Ning sing nom urung tentu tekan tuwa. Ya, betul. Lah. Panjenengan arep sing ndi? Aku sing tekan tuwa. Oh, tekan tuwa? Heeh. Nah, jenengan tekan tuwa berarti milih mati sik apa mati keri? Mati keri. Sing mati keri sing arep mikul kowe iki sapa? Wonge do mati kabeh kowe mati keri, sing arep mikul kowe iki sapa? Lah nek kowe arep milih mati keri apa mati dhisik? Aku. Heeh. Mati dhisik. Mati dhisik ya ben pateni cacah kuwi. Kok malah tekane elek. Lah kowe sing gawe kok. Ajik. Niki kepareng rawuh sedayanipun wonten ing mriki matur agung panuwun ingkang sampun kepareng rawuh. Awit napa donga pangestu saha supangsih ingkang dipun aturaken mugi tansah pikantuk lintu ingkang satraju. Amin. Ngoten. Niki nuwun pangapunten budaya Jawa niki ngrembaka wonten ing tanah Jawa mriki Mas. Dados panutan tiyang luar negeri utawa mancanegara. Betul. Tenan upamane Mas. Gamelan lagu sing nyok dinyanyekke nang campursari utawa ana wayangan sing judule Perahu Layar ke Mas. Kuwi dadi panutan lagu bahasa Inggris lho Mas. Kok iso? Lho, nek sampean ora ngerti kok. Piye? Lagu bahasa Inggris sik sampean ngerti ora? Sing dhisik. Welcome to my paradise. Ngerti. Lah niku inspirasi saking Perahu Layar lho. Kok iso? Lho, welcome to my paradise. Paradise. Ayo, lerap-lerap banyune segara. Loh, niku panutane saking Jawa niki lho Mas. Inspirasine malah saka Mbah Narto ya? Lah nggih, lagu ulang tahun, sampean tahu ulang tahun ora? Ora tahu. Lah, sampean iki kala-kala ulang tahun. Jalang kok ora tau ulang tahun. Aku ora tahu ngeling-eling ulang tahunku kapan lali aku. Ayo sesuk diulang tahun nih. Ya. Idep-idep mendak pisan. Katamu. Wong ulang tahun kok ora tahu. Ora tahu aku tenan. Lah sesuk diulang tahun nih. Umurku piro lho aku lali. Waduh, wis repot jenengan. Kae piyak piuk piyak banyu binelah ora jemu-jemu happy birthday to you lho. Iki bahasa Inggris meneh lho Mas. Inspirasine saka Perahu Layar. Semono eloke ya lagu. Lho iya. Lho kok ora mung lagu lho Mas. Apa meneh Mas? Arep gawe pabrik mobil.